Leng. Woi, tangi. Woi, tangi yo. Walah nyapo lo. Jantung lo, ben gak kenaan virus. Mager aku. Ndang rene kowe. Nyapo? Kenaan virus. Mager aku. Ndang aju kowe. Yo. Karena aku. Siap. Yuk. 1, 2, 7, 8. 1, 2, 7, 8. Yuk. Tenang. Yuk. Berdiri. Mek itu gerah. Lah kok banyu kono lho. Yo. Weh, makasih. Ma. Gunane ngene iki nggo apa? Mereka kesel awak ben gak kenaan virus. Gunane obat iki ke rumah sakit iki nggo apa? Loh, lebih baik mencegah daripada lek aku, lek. Suka cangkemmu. Apa nih cuacane sing malah kok ngene iki? Kadang terang, kadang udan. Kadang sayang, kadang hilang. Ampek Kang. Memang betul. Ya wis. Iki waktune kerja iki. Nyendang. Rene lo melaku senam ben gak kenaan penyakit jantung, ben gak nyesek ngetidake karo liyane. Gak kenaan virus. Yo. Oke, aja ki. Jantungmu lo ben gak cok. Iya lah sore ini. Dang.